Seger, seger. Seruput. Pinter ya. Kak Michael matur suwun ya, Kak Sri Puji berkah selalu. Ya, matur suwun Kak Sri Puji, matur suwun ya. Kak Lincen, matur suwun. Mbok Tini, matur suwun. Kak Aziza. Mbok samping apa pupure? Kak Anggun, matur suwun ya. Lagi mode aku Rio. Matur suwun Mbak Tini, Kak Lincen, matur suwun love orange-nya. Sugar. Enak ya, Mbok? Enak. Seneng pora sih urip karo Nyong? Seneng. Apa-apa dituruti yo. Tapi kok ora le lunga-lunga. Hari kak lunga rende. Ya kowe nek dong anu lunga-lunga. Hari kak lunga rende sih. Ya lunga renti-renti. Melaku-melaku lurus apa? Madu diminum berapa kali Mbak? 2 kali. Arak jalan-jalan pakai kali Mas Tapo Mbak. Simbah piye le bedaane Mbak Nur? Bedaan dhewe. Kalau Mbak Samni anteng aku seneng Mbak Nur suwun ya. Enggak ketebalan lah Kak, itu bagi Mbak Samni tipis loh. Nyonyanya buko. Iya, Mas Taponya lagi repot dulur. Salam aja ya. Kalau Mas Taponya santai, kalau mau PK bilang aja nanti aku add. Mbak, apa kabar? Baik, anakku wis check out Mbak. Suwun ya. Sore Kak Lulu, matur suwun. Hai Mbok Samindul, sehat selalu ya. Iya. Mbak Nur, pakai apa? PK minyak bulus ya. Entek pora Mbok ah. Tapo Mbak Nur, apa Pak Budi? Emoh nyora doyan, Mbok. Mas Taponya lagi jualan. Ora gelem lho dibenerke. Pangeran 22 matur suwun, berkah selalu Pangeran. Pangeran sapa iki? Salam kenal, Mbak. Ora ono nang endi. Ya digoleki riko nang endi lendeleno. Nang tempat kok ora ono. Yo ora ngerti, Mbok. Lendeleki nanti kok tak goleki yo. Goleki nang kene ono. Kalau buat penjualan itu madu akasia, Kak. Mbok samene tebele wedhae iya koyo donat. Ora ono jadah. Yo engko tak asahi, yo tak ndeloke kelingan pura, nang ndi lali, Mbok. Ora kelingan riko lendeleki yo yo ora kelingan. Sesuk tak tumbaske tasbih, riko kok apa lali sih? Yo lali, Mbok. Lali ben tak nek kene ilang oh. Matur suwun ngono. Bar mak rende. Amlebu. Ya.